ya, oh ya, oh ya, oh ya, Podo, budaya. oh ya, oh ya, oh ya, oh ya.
Digo. Suruh lupa tak bisa lupa. Lanjut. Lupa sebentar di waktu tidur. Riset. Mudo budaya.
kuwi kabeh kagungan Jawi pasugatan seni jadilan Purwo Madya lan Busana mugi manggiya rahayu Mudah budaya. Lo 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 lo. Lo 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 lo.
budaya. Ora ore ora ora ore ora ora ore ora ora ore ora Sahu sahu. Porotane porotane. Monggo
Iya. Ae, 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 ae. Iya, ya. Semusup. Ayo, ayo, barang rogo-rogo kang piniji. Yuk. Ngamboro. Ngamboro ing ngawang-awang anglangut bebasan tanpa
Tolak bala. Ayo dadi kabeh, dadi kabeh, dadi kabeh. Ah, Jati. Dosang apa-apa kanggo srana apa pinto dinabulno nggon ira darbe panjangka winantuwa berkah basuki yuwana kang becik ketitik kang ala bakal ketara sesanti rahayu muda budaya tetap jaya. Ayo sumusup ayo siji pokok siji wis wis tolak balake sekolah dosen popo anggrake tono sesaji kanggo srana kira asuk pepuja apeminto nugroho saking yang widi wis dadi nur Yo seneng bareng kita yo lur. Timbang wis turu sore-sore. Anggo ala kandur kandure sapa kuwi? yo Lah kok arek ala kandur. yo Iya. ayo Iya. madeg nur Iya. Ler. ah
dadi saiki gelundung. Wah, wis glunduk. Ora urung kaya lempang pang. Wah. Iya. Saya perlu dadi ora? Dadi ora? Ayo. Sithik. Mbok dadeke bisa nyapa. Dadi guyon. Sesarengan kalian musisi Waton Waras. Simbah Putri yo masuk. Harusnya engkau mengerti perasaan yang ada di hati ini gelisah hatiku Semangat segare. Ben remen. Ya gayeng. Penyenggangnya Indonesia semangat. YouTube-nya Indonesia. Harusnya engkau
yo. Sangat luar biasa. Sawiji kamu sliramu tansah setya tresno lan Gagal Mariski. Semangat. Boy. Semangat Mas Putra. Dalipun sampun dalu. Kena milih mboten nek narik. Wonten Mas. Santene mawon. Kula nek kena milih janjeng narik. Alhamdulillah. Wah. Ora usah milih. Ya. Hai. Muda budaya.
ya. Sembuh. Waras. Oh, sembuh. Waras. Yuk kasih jalan yuk. Ucapannya. Terima kasih. Wait. Yo. Yo, balik siji mbok siji yo. Sewengi. Nyuwun pamit, nyuwun pamit. Nyuwun pamit sak timbul. Badhe nyuwun pamit. Hae. Nyuwun pamit sedulurku kabeh. Dulurku kabeh. Sing kuwasa paring keselamatan. Yo. Esa. Yo. Ayo. Lo. Yo, balik yo siji mbok siji. Yo. Ya. Siji, pokok siji. Lila nono pamit mulih. Mesti kula yen kene jodone. Pancen abot jroning ati. Ninggal dikowo sing edan tresnani. Nanging kepecing kados putih. Yen kawula sagremong lampahi. Sembuh.
Semangat Video Channel, Viola Channel, BNC Studio, Goku Alvariski Channel, SGT Channel, Wong Dugal. Dari latihan ide gini. Latihan. Janji tresno disekseni lintang-lintang sing tengahing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan wayah wengi nambah ida sasing ati lebu jan ati neng endi duh wong manis kang taati anti. Orang muni Bagus ojo sira nelongso. Aku Suha. Jajar kono jajar. Jajar dulu. Kowe burine tak buri. Mbak Nur di tengah. Lah. Rusak. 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 Iya. Janji tresno disekseni
Yo, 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 yo. Oh, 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 oh. Yo, alon, kalem, ayo. Alon, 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 ayo. Yo. Yo, mari urung. Gonyang beri. Yo. Yo, sampai nah yo. Ya. Yo, ayo. Yo. Ada apa? Alamat. Oh, Mas. Papane dewi-dewi. Ojo nganti nyasar bali ning papane kancane. Tangune gur lagu yo. Yo. Nyuwun pamit. Nyuwun pamit. Yo, njaluk salaman mubeng we. Nyuwun. Yo. Salaman sik yo. Salaman yo, salim yo, mubeng. Betul. Yo.
piye piye durungane piye. Yo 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 ngono. Kono wae to. Ho ah ho ho ah ho ho ayo balik. Daftar pawang, Mbak Dewi daftar pawang. Dadi pawang ayo. A O A O A. Oh, iyo. Yo. Piye kuwi kepiye? Kon alekke apa piye? Kon bekaan. Oh. Panggilan Pak Gowot. Nggih. Pak Gowot. Kasuwun lumebet wonten ing kalangan. Yo. Panggilan. Cup sayang. Sangu apa? Matur sing kepenak, sangune bali apa? Ya.
lagu dijogetke mboten napa-napa. Kok ndak kagol. Sak lagu wae. Manut, pokoke manut sak lagu. Ayo Mas Ari semangat senggae. Senggae ya semangat. Yo yo yo. Oh ya, disangoni, sangoni. Iki pasang Iya. Masuk, masuk. Oke, yo, bali yo. Wis kelakon dijogetke yo. Hoi. Yo Mas, sing loro dijaga yo, sing loro dijaga. Yo, jagani, jagani. Jagani, selak wengi. Yo, bali yo. Bali ning papane dewi-dewi ya. Yo, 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 yo. Oca, osa, osa, oa, osa, oa. Oh, yo. Yo, madep mantep, aja temarang temoleh, aja ninggal wisuna yo. Oi. Yo, jaga Mas Ari. Dijaga. Jaga. Pokoke arep kok kalah gede ra apa-apa, jaga. Ayo. Pokoke. Iya. Iki
Sampeyan jaga kono iku sing kursi kualan iku aku lho gede kabeh iki ya. Tak dadi security ning jero kalangan. Wae. Oh, yo, bareng yo. Awas kodok yo. Apa kidul panggung ke? Kok geger? Wah yo, ono. Kodok. Kodok ayo melu dadi lho. Peze kan? Kodok iki gur marake sing nonton kodok ngadeg ya jajan gitu kan. Ya. Sisik kidul anak Jawa. Roro kidul kang jumeneng ing tlatah segara. Oh, yo. MD ki Pawange kudu manut. Bang Sepet Suryana. lho rak tenan to. Lho wis. Tenan to. Apa ki arep gundul apa Jawa? Wis ndredeg aku. Nun. Pripun? Apa? Oh, ongkek ora ongklek, Bu. Kok engklek? Ongkek. Wis ndredeg aku. Pokoke ongkek gitu. Yo. Bu RT gak engklek. Ayo ora kanca iki lho jaranan Jawa sigra jogetane tansah anuju kono ra ketinggalan uga kreasine muga budaya nyata-nyata
medhunke kuwi. Ayo jaluk putra sing nambani. Sing lawas ki wae. Oh, kendangnya lawas, kendangnya lawas. Wah, koyo Kudu medhun, kudu medhun. Manut, manut, manut pokoknya. Meduna ya le. Manut, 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 manut. Ya, wis. Bayu, yo medhun yo alon. Kene, kene, kene apa kene, kene. Tulungi tulungi Pak De, tulungi Pak De. Pokoknya aku semangat nulungi wis. Yo yo yo. Jan. Putrane Nah, Bu Pak Semi De. iki ya menjadi idola tenan iki. Ketimbungnya diopeni Pak Di. Yo. Sinten? Oh ya. Yo. Ah. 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 Ae, ae. Tung tung tung. Apa meneh bunder-bunder. Arab gudul meneh iki. Apa-apa. Heeh. Bali ya. Bali. Yo. Yo. Loro-loro.